niki kanca-kanca lagi niki tasih wonten ing kathah sing mirsani. Ora kembang apa Apa kok ono suwi apa ta? Sabar to. aku tok kebisanku tok bangki iki lho. Nek sik wonten layang nggih diwaos riki. Mbak Eka rene. Monggo. Mbak Eka genang mriki. Panasane konek kopi. Mbak Eka genang mriki. Mriki karo purake. Jenengan iki kok kene ning tengah kene ben marep kene ning tengah. Aku disio-sio. Ora iki nambani panjenengan ya. Tambani aku lara kok piye? Ora. Yo, cawe gunung tak digeleke nggo tombo anu kesel Mas Gareng. Ayo. Lho kok kesel nglakon pecicilan. Are mau gunung kok ya. Yo, Mbak Fami sing miwiti. Monggo. Ora. Anu, yo. Saben bengi. Wah, Fami kok galak to begini Gareng. Lah jere kan nambani. Oh iya. Bareng ngombe kabeh. Kula padasane sing iyo ndi Mas sing iyo. Nah. Nyawa. Dari sing iyo ke sing iyo. Yo. Yo. Ayo. Kok sik nyawang terminal lho. Bareng lo ngagian. Iya ya oke. Yo. Coba yo. Iya. Aku ambek karo wedok wani malah wedi. Ayo Eka, Dewi. Menanu. Ya najan wong karo jano. Awas. Menika kula kentunke Pak Martono Bojonegoro. Nggih. Mas Wardoyo Jumantono nyimak. Nggih. Di masaran Oh nggih, masaran. Siap. Motore surat iki kok. Delala kasih liwat. Pas liwat kene kadung jengking lho. Yo, Iya. Mbak Fami. Awas. Yo. Ya ngono kuwi ra sopan. Eka, gitu. Kok beda karo bupani kok dos-dos ngono. Kayak bareng karo kowe kalau natap jaga ya. Aku ora sekecil itu. Lah kok beda? Piye lah? Bedane coba karo Fami coba. Nih, karo Eka. Waduh. Kok udah hilang. Makanya nek kalau saya berpengalaman kuwi kok totalitas berpengalaman. Ayo. Ayo. Pacinta Eka, yuk. sami. Hop, Eka sini. Adek kene kok ngadep panganan. Yo, kumpul. Ya. Coba kamu lah jodohku. Iya. Apa aja Mas? Coba Mas kumpul teh. Mas Nanda, ayo Mas Nanda.
pahami. Pernah. Mas. Yo, palingan sih. Olahraga mau disingan. Kira ngerasa sakit semangatku nanti nasa buat makrommu. Yo, bapakmu palingan. Anu Reno. Cireng, Cireng. wadai kerdus, Padahal kerdus. Mas Gareng, Mas Gareng. pancen bagus. Alhamdulillah. Kaya. Dak. Ora cocok. Usul. Inilah wanita-wanita yang saya tolak cintanya. Pasti sakit dengan saya. Pahmi palingan digo parangku semua. Ayo, pahmi. Ayo. Anu Reno. Ayo. Tuku trimo, Tuku terima. cacahe enem. Cacahe 6. Terus Parangku sumo, Hah? wargane ayem tentrem. amin. Yo, itu jatah 100. Matur nuwun, Bos. Ika, ayo Ika. Agung sinten. Go parangku semua. Anu Reno. Ayo. Menyang Yogya. Nyanyi jo. Kok tuku susu. Terus Warga parangku sumo. Hah? Mugi slamet rahayu. Hebat. Yo, jatah 100. Gila. Terus Ayo, Mas Gareng. 5 Nggih. duduk pitu. Tutup itu terus. Parangku semua Nggih. tambah maju. Hebat. Nah, iki diwaca pengumuman iki. Pengumuman diwaca iki. Lho niku penting lho, Mas. Penting Nggih. mengutamakan kebutuhan masyarakat. Ya. Diwaca sik iki, diwaca sik. Telu. Telu terus. Apa sing sulit? Terus Bayu Iya. medit. orang iki waca ning sik. Kan mau sedikit. Mas. Masis. Ditunggu Baroso di panggung wayang. Loh, di Baroso. Nggih, Masis. Ditunggu Baroso di panggung wayang. Alhamdulillah. Tapi cair lagi. Eh? Cair. Dore ning sik kok. Ditentek sana. Mau itu 200 mu ya digom loro kok pas. Aku wis apa? Kowe iki lomone karo itu aja. Nang kok dibagai rutani. Mas iki lho, Mas. Coba, Eka, kowe parekan ngelem Mas Gareng yo Eka coba coba. Aman enak. Ayo. Ana tongseng. Ana tongseng. Wadaiku ali. Diwadahi wali. Pak Pakde Gareng. Ganteng sekali. Amin. Ya Kak, tambahi 100 iki sing enak larang itu ora iki. Larang apa pas kowe nek nek usulan Bu. Aku mbok kono. Yo, oke monggo. Ya. Coro. Itu tok tekrek. Juga ceklek. Terus Wong loro kaya terek. Wong wis tak alem lho, sarung kok sing tanggal suwae kok. Sesuatu aku sing kok dhewe kowe. Ya ora iki kudune entuk probleme entuk kebungan. rasa dulu. Wis wis menatine. Yo, kemana? Ando orang. Ngono, tekno. Ya. Panas sedang. Panas godhok karmu. Ali. Padahal iki lho. Iki duetku. Doengan lho. Iki duetku. Kok tak wae? Aku go bayar dulu. Kuwi lho dadi manemu anakku. Bolane opo? Ya mi, ya mi. Jembleng 100. Oke. Jembleng cowok yo. Au.
puji nih, Mas Gareng top. Oh, hebat. Hebat ya. Kayak dhewe kawan aku. Wah, dipuji satu tak restu lho. Apa wong tuaku ya iso diapusi. Kayak kucing. Kayak rawuh kayak dhewe. Kayak kucing nek mason. Ya, misoa. Kalau Di mana sih? Kamu nek di sosio ora ya iki apa? Jalan. Ora itu jalanan itu sing wedok. Ada bojomu ki pait. Roto wali. Kowe paling wong wedok sing apik desa gak ora. Nebus warga. jagat ora ki apa? Dan sangatku malam satu. Aku digenakne sih. Apa itu di satu sok dompet Bali ya. Makanya Mbak Mawi, Mbak Sinti. Kuwi DP kamu DP di luar kasih ngarep kok. Arep DP, arep PJ, arep P. 100 ya 100. Ya, kok bayar itu. Bayar itu. Kita saling 14 ki langgame nggih. Terima kasih matur nuwun Mas Gareng. Ana lepat jago mangan sami. Mugi wulan sura menika saged saya amimbui katentreman kebagas warasan. Amin. Tentreming negari kita ingin kita tresnani menika. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Gareng. Oke. Monggo, ya.
Dara kula rumaos remen menawi Ndara kersa ngestreni anggenipun bapak badhe bangun kaiwangan Den Nala Garing Petruk Bagong wong atuwamu suwe momong marang Harjuna ula gandeng Kakang Semar bakal duwe gawe bangun kaiwangan ora ketangan mung sak gaduning penemuku bakal sabiyantu kelawan wong tuamu. Oh nggih monggo Den kula dherekaken mugi rawuh paduka Ndara Janaka wonten Karang Kedempel berkahi dhateng Bapak Semar ayo budal dina iki Nala Garing monggo kula dherekaken Den kula dherekaken Sikaraken kala turinga